pas Yogyakarta International Airport. Ini kan sing nang arep bandara sing kuwi dhuwure kaca-kaca iki kan lho. Dalane piye? Banjur kelingan Taiwan. Melewati terowongan Bandara Kulon Progo. Bisa kita exit ya, Pak. Karena bos itu tertembok wayang. Tempat wayang. Kesenian jalanan. Leger-leger. Mantap. Aku bisa mari kita kurang banget. Oke, kita baru saja melewati terowongan. Mantap. Ketemu ini mending. Oke.